Le, jarine Pak RW tuku mobil to. Oh, iya, Lek. 100 juta lek regane. Ngomong 1 juta to. Lah kok mung Lek 1 juta ya akeh. Ya 1 juta ya bagiku cilik kan kuwi. Mbok kowe tuku. Lho kok tuku, aku ora seneng numpak mobil, senengku numpak kendaraan kok. Alah, padune ora mampu tuku Kok ora mampu tuku piye? Bagiku di 1 juta kuwi kaya orang raga kantongan. Yen pengen tuku nek tuku iso. Wah, kelas sih. Di 1 juta kok sithik. Lek bagiku ya akeh. Ya piye ya? Yen sewen bagiku cilik iki ya belum tentu bagimu ya cilik juga ya. Ya ngono ki tergantung penghasilannya ya. Iya, Lek. Yen kaya aku kan ya penghasilannya samono duit 1 juta ya anggapanku cilik. Yen kaya kowe ya yen sewu kowe sedina berapa hasilmu lho, yen sewu lho. Kene iki kerjane mung serabutan Lek, penghasilannya ora cek. Ora ceki piro? Ya kadang 50, Kadang 100. 100 piye? Selawe. Rekoso Lek. Wis ora sambat. Ya waktu iki kira rekoso dilakoni sik. Nah, nanti suatu saat di mana kowe mengalami titik Sukses. kok sukses dari siapa? Titik rekoso banget. Loh, kok rekoso to Lek? Ya mulane kan jeneng urip ki ora ngerti. Berarti sing mbok alami saat iki ya dinikmati, disyukuri. Sok ben kowe mengalami, sapa ngerti sok ben kowe malah rekoso meneh lah. Terus lagi sukses ya kan tahap-tahapan. Oh iya, ngono Lek. Lho iyalah. Sing penting apik kowe. Kowe gelem kerja ya apik. Kerja halal kuwi apik. Ngono lho. Wis semangat ku kowe. Oke Lek. Oh lah pria ini neng kene no, Bos. Sopo Lek? Biasa skopang. Ame nabung aku. Hati diprioritaske diparani. Oh, Lek. Bos. Piye. Iki sampean golek kok iso wangel men iki, Bos. 6 dino sampean ora. Lah ora ora kaya bojoku. Ora bojomu ngerti tagih dilemparke kowe. Wah, wis kan 10.000 ping 6. Sudah. Iso wangel golek iki lho. Enggak tak ngusul barang. Ya wis matur nuwun. Oh iya, Bos. Nyun sewu. Sesuk neh sing tertib. Kelingan para sampean jaman arep utang kae. Janjine karo aku jare arep tertib. Lah bareng saiki koyo ngene kan aku sing kesel, Bos. Paling cicilan 10.000 sedina nganti macet seminggu iki lho. Ini kira ya aku rekoso sing kerja. Ya wis, laporane sing akeh. Suwun. 100 juta. Kecil, tanpa ngerogoh kantongan. Alah, jebule 10.000 angsuran sedina rem tanpa kampas. Apa ya? Blong. Ora no. Nok ndulmu. Blong.